Ayo. Rasaku sik padha ora beda orang liya sing tak karep kowe ana ngancani saiki kok angel menwe ditoto kowe gawe ku jiwa nglarani percaya kondomu rapakan naman saiki we gawe kurang laku api elek muta kudune we iso ngerteni kini yang lara kabeki koe se jalani karma ra kleru nakani sikat mbak Sandi yo ati ramo sakabene percaya kondomu ra bakal gawe citra nemen saiki we gawe